Sawanipun ingkang nomor kalih iki sing omahe paling adoh dhewe. Riri Jebrak Wati dipersilahkan. Nuwun Mas Petro. Piye? Mbok jenengku ki aja ngono to Mas. Iki Lah nengone tanggoku barang nek yo. Lah ngopo? Ya sing rada apik ngono lho. Apa kurang apik? Ya kurang no. Riri Jebrak Wati jek kurang apik. Iya, mburi kuwi lho. Ya. Riri Tomblok Wati. Kok saya meneh? Lah piye? Ya sing apik ngono lho. Contone? Ya sing ketok manis ki piye ngono lho. Oh alah. Walah piye rada rene. Oh alah mbok ngrumangsanono. Rumangsane iki Pakku enek barang Dik. Iki mik. Pak enek. Tak kandhane Pakku. Gek piye lah harga arep engko nek nyambut gawe ditunggu Pak iki. Rene ya. Mik Mikir cupet. nyandang. Kabele sambungen, Lek. Lah tamune tem mriki kathah. Tamune adoh. Lah iya. Tulung njaluk sambungan kabel. Wis entek. Walah. Piye Mas Petro? Kanggo kesandung barang. Lah iki nyambut gawe sarwa pijer. Sing endi sing dawa iki? Nah. Duh. Nang rene. Niki wau wonten pamundutan saking temanten. Nggih. Rene. Kabele lho. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu katur Bapak saha Ibu ingkang kinurmatan, wilujeng lenggan kanthi eca lan sekeca, pepanggihan kalih dalem sak rencang supranada. Nggih. Ngopo kok ning kono ki? Kabele cupet. Ora nggo kabel ramuni kok, Dik. Ndang kene jenengan nggo sing iki sik suwan bapak kono. Suwan bapak-bapak. Ya ngapunten Pak Ririk sing pundi? Ora enak. Ora, weh, gak enek. Gak. Beneran arep tak garap kok. Oh, Pak De. Nggih, nyuwun dipalilah Pak De kula ajeng berdemen sik karo Ririk. Tegese iki garapan ngono lho. Wong berdemen ki apa mesti ala ora? Oh iya. Ora. Nggih. Pripun pawartosipun sami sae? Alhamdulillah pun panen dereng. Pun. Telas kalih keong. Padha lakone iki. Piye Rik iki Rik? Diaturke apa Kang Mas? Nggih, ya nek caping gunung yah mene ya pun pas dereng nek yah keten. Empun. Mas manten pundi Mas nganten? Lenggahe teng pundi? Oh, sing ngersakne lak Mas manten. Mas nganten. Rene. Wah, nggih. Mas Anton. Mas Anton. Sopo? Mas Arif Hantono. Mas Arif Hantono. Wong omah-omah ki ora gampang tur ya ora angel. Ngerti rahasiane ngerti kuncine. Rik. Apa meneh? Wong omah-omah apa meneh nek wis cecungkran utawa padudon. Iya. Ki ana kuncine supaya gak sida padu. Oh, kuncine apa? Kudu eling jaman nalika wektu dijabke karo Pak Naib. Oh. Akad nikah. Kula tampi. Nikahipun Riri Jebrak Wati. Kanthi mas kawin seperangkat alat salat. Lah kene iki sing nggon penting. Kula Mas Arif karo Mbak Mini khususnya kudu iso ngelikke. Nek bojone wis mencer ngarep padu dijak ning kamar. Terus? Jak lungguh. Kudu eling nalika ijab. Mas. Apa? Aku mau jawab. Lah bocah iki. Aku ngerti. Apa? Ya kuwi mau. Iya, dadi kudu eling. Barang nek wis dadi siji. Iya. Wis padha cocoke barang beda iso padha. Oh, ngono. Mula sing penting siji Mas Arif aja nganti pegatan. Lah kowe? Cukup tak lakoni karo Riri ya. Aja mbok omongke. Ngopo? Alah Pak Lurah ya wis pirsa kok ya.
Nyun sewu Pak Lurah. Oh, kuwi Pak Lekku rumangsan. Oh, Dayak ben gampang men ya. Prosesnya. Nano selindro. Kan jenggleng ngono. Lah iki ngruntuti Mas nganten Oh, oh. iya, Ndak iya. awan wae aku wis diperenguti kok. Iki ora disambung tenan no, Mas. Gak disambung oleh. Ben bengi. Sik, Rik, Apa? ngelingke kunci omah Kunci omahe sapa mau? sing kelangan. Mengke saged mendhet wonten meja sekretariatan Nggih. pun gratis. Ewadene nggawa rokok nggih matur nuwun. Alah patune kowe iki. Nyawa. Ben rada suwe. Wes ben rodok suwe. Mas Arif ben rodok suwe sik ya. Wes ben ngono ae ben malah apik. Ko ko na Hei, wes tak omongi to. Apa? Aja cedak-cedak. Lah? Iki ning ngone tanggoku. Ora piye Pak Lurah Jenggleng ra entuk cedhak iki. Ya saka dodowan nek perlu ya di bluetooth no wae. Mas, lah nek mung jenggleng saka ris terus rene ya kecil kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Kok kene rono kurang dhuwur? Kurang dhuwur. Jalukmu piye? Ya ancek-ancek no. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Lah jalukmu ancek-ancek apa? Salon. Salon. Aja salone rung bot tok iki. Iki kursi no. Moh enek Pak Lurah kok. Yen mamajen amung karo janur kuning Alah. tak kudange anakku lanang Petruk sing ganteng dhewe sing manis dhewe alah ketil mas geyong alah geyong ketil alah ketil mas geyong Amboke. apa le lah anakku saiki teh wis bagus wis Wis gede ya le gede. ya sampean pengen dadi apa le Dadi maling. kok dadi maling kepiye to le ya simbok isen no Kowe lho Mbok, dadi mantri suntik. Oh, dadi mantri suntik. Ah. Arep nyuntik sapa, Le? Nyuntik mboke dhewe. Gak aku. Ngopo? Ya mau wong mboke ra lara kok. Nyuntik cah telu kae pilihan sing endi? Alah mah telu kae mambu bako kabeh. Ate mambu mbakku ki dikapakke. Apa meneh lor pinggir dhewe kae. Ngapa? Jare perawan kok kabeh. Lah kuwi jagani cah mendem-mendem kok ya. Oh, alah ngeterke mboke. Oh, ngeterke mboke. Ya syukur nek nu. Ning lak ya melu to. Piye mbok rasane, Mbok? Ora nek rasane apa-apa ki? Hah? Ora nek rasane. Belas. Gak nek rasane. Ora, lah kowe anakku dhewe ya lele. Oh, alah iki gedang gepok
kandel kulite. Apa kuwi? Sing kene wis ngepok kok kono urung enek rasane. Mati rasa. Wong mati rasa. Wis lali aku. Ayune kaya mati rasa. Rasa demok. Ngopo alah kulit e demok kancane ra entuk. Oh anek muter ya dari batang kok lah. Wong mbok disyukuri lho ijek didemok wong bagus. Wong bagus? Iya. Oh iya ya jenengan ki bagus banget wong bagus, tenan bagus, tenan. Pacinta elak. Iki. Nah, Mas Petro, aku. Endang. Lah kok unine beda karo koncone? Anu wis diobok-obok bebek, Nduk. Mas, aja ngono kuwi. Masa ya sing obok-obok bebek. Lah ya nyatane kaya ngono kahanane kok. Masa munine mablung ngono dhewe. Anu baleni. Iki sing gaduk opone? Ora. Pisan kas. Kah aku padakne apa wae didugang ki lho. Ndang kono genti. Tek wis kaya ngono. Anakmu pira? Siji. Siji. Arep nambahi. Oh, lah sing akhire bocah. Anu aja bengi iki, Nduk. Lah ngapa? Kondisiku lagi lemah. Sumben-ben wae ya. Wah. Penyanyi nek gaul, Pak. Gaul kepiye to? Lagi kuku dikiteki. Iya. Wah. Apa neh? Tangan goni gelang. Rambut dikei jeli ketok meling-meling. Bisa kandhani. Weh, oh dudu jeli. Lah apa? Oh liso. Oh kok penyanyi kondang kok ana lisone. Lah iki malah nggo variasi. Oh variasi kok liso. Panas. Oh hutan. Janjine piye Mas, janjine kepiye, aja ngesu-ngesu, aja mepet-mepet. Ngapa to, Mas? Kene lungguh kene wong loro. Kok golek nggon kene, ya. Kene terus? Rere. Apa, Mas? Wis suwe pun Kakang ora ketemu karo sliramu, mbok lungguh sing kepenak wong Oh ayu. iya. Wes. Kok aja maju-maju. Wis suwe ora ketemu karo sliramu wong ayu, coba-coba kuwi rada mundur. Aduh. Duh wong ayu. Alah duh wong ayu mbahmu kuwi. Rumangsane duh wong ayu. Walah apa enek wong gandrung kok cangkeme tabuki bantal. Oke ya sing tresno iki Sabaya Pak. Jenengan ki ngejak gandrung aku ngono ya. Ya. Gandrung Lah kok. ya nek awake dhewe wong loro ngene iki ya Mas, ibarate donya ki ngene wong loro ya. Iya wong ayu. Umpamane aku ki dadi kembang jenengan dadi apa? Pun Kakang dadi madune wong ayu mung sarwa pijer ngentupi kembang iki. Oh ngono. Lah nek umpama aku dadi kompor. Wah, pun Kakang dadi manci utawa majane wong ayu. Sak wayah-wayah bisa ningkrong ning dhuwur kompor. Oh ngono. Lah terus yen aku dadi ambulan. Wah. Dadi apane jenengan Mas? Walah. Pun Kakang bakal dadi sopire wong ayu. Sopire wis Pak Bayan. Kowe dadi apane Mas? Dadi kernete wong ayu. Kernete wis Pak Lurah. Jenengan dadi apane Mas? Walah modar iki. Ambulan ki enek-enek ra sopir kernet mayit. Dadi apane? Wah. Roda modar digilas terus.
wong ayu. Kepiye Kang Mas? Arep kaya apa nadyan sliramu ora tau omah wong ayu. Pun Kakang tansah tresna marang sliramu. Ora ana wanita liya kajaba sliramu wong ayu. Alah gombalmu ki ya. Abrakan kaya ngene ditresnani umpamane dadi bojone pramuka. Oh, ora apa-apa, elek ra apa-apa, penting rezekine akeh ya Dol ya. Oke apa wong ngejak jenengane ora mergo jenengan ki apik. Lah kok ngerti? Mergo mesake. Anake 7 cilik-cilik kena ning omah. Heeh, Nduk, kae meh 8 arep metu gak nek ndas tak pancal mlebu nah. Rumah sekolah muda sia ya. Blender ya. Mas Arif. Nah, Mas Arif, jenengan kok kudu manut. Manut apa? Ya manut karo apa sing dadi dawuh. Wong ki ya wis padha ngestokke ning Mas Arif ya kudu manut. Oh iya. Pokoke nek ra dileksanani Mas Arif, cilaka. Cilakane Kaya tanggoku. apa, Mas? Dadi manten. Heeh. Njaluk penjalukan wis dituruti karo yoga-yoga ndelalah. Genti yoga njaluk penjalukan ora dituruti. Lah terus Kenek sawan manten. sing kakung apa sing putri? Sing wedok. Oh, terus Bengi malam pertama gak iso ngomong blas. ya Allah. Kenek sawan manten. Mas gak iso ngomong. Gak iso isane mung Tapuk sisan mengko. Ngopo kok ditapuk? Ora apa-apa kuwi gak sawan ya. Lah, ya rep ya. iya, ora tau mantuk ketok wis bocah. Wes no rumangsane rek ya. Panas udan panas. Lirik. Apa? Njuk dilanjutke. Capek gunung. Dengkulku lara. Oh, dengkule lara. Anu dipijeti. Alus-lusen ri. Oh, tidak ya. Dilus-elus. Tidak ya. Gelem ora? Dilus-elus. Iki ya. Aduh.
Aduh wetengku lara. Oh, wetenge lara. Yes. Aduh aku anyang-anyangen. Tak gecek sisane. Aduh aja titepang tenan. Aduh bale mencelat. Ayo glindeng. Ben malah nggo bekelan. Rere. Dalam ayo Mas Petruk tantangi to. Aku dudu Petruk. Lah jenengan sinten? Aku Mbah Gandul sing mapan ana Gong Puri kae. Oh, jenengan Mbah Gandul. Heeh. Lah mbok ampun mriki to Mbah, jenengan ganggu putune le nyambut damel lho. Aku ora ganggu, ora gawe reridu wong ayu. Lah kepiye? Aku rene krungu jare Arif dadi nganten. Nggih, Mas Arif dadi manten. Endi bocah celuken kon rene. Mas Arif, jenengan tindak mriki. Ayo Dang, tak parani lho. Ayo. Kene. Iki Mbak iki rene iki kok ora kok arep njaluk apa-apa, endi mau bocahe. Halah dadak nggo ngono kuwi barang, halah rasa repot-repot rep. Aduh. Rere. Iki Arif iki Rip. di tangane endi? Kok sik duwite tek mbok kok cok bakal ki piye? Rip. Arif, aku ora njaluk bebono duit jupu eneh, Rip. Aku kon jika. Aja kok demok riko ndak kancane nglilir. Rep, rene, urung rampung. Arif iki jupu aja kok dokok kene. Kok timbang bojomu kena sawan lho. Ayo lah rene. Sawan kapok kowe engko. Aduh, rene ora iki putu. Rene putune jenengan. Jupuken duit sing pok salehke ana Mbah Dongkal iki. Iki kun ning kene ndak ditutul manuk, cikuken. Cikuken. Ndak. Dicikuk digawa dhisik. Ngenteni dawuh sangka simbah ya. Wes. Le Arif tak dongake muga-muga bisa kasembatan apa niat sira. Bisa bentuk keluarga sing sakinah mawaddah warahmah bojomu kondang meteng ya Le. Amin. Kendang duwe keturunan gone omah-omah gen iso bakoh. Nggih, amin. Le Arif mobilku kentekan bensin. Nggih, Mbah. Aduh. Rere. Arif tulung kon nemplekino bathukku wong ayu. Oh, kon nemplekne ning bathuk. Heeh. Kuwi wernane apa, Ri? Iki wernane biru. Biru ki pantanganku, Nduk. Ning anu birune papat iki. Oh, nadyan biru papat ki pantanganku yen aku ketemplekan barang biru sirahku mumet. Oh, ngono dadi Padha leh papat luwih becik sing abang. Oleh njaluk ditapuk iki suwe-suwe. Piye iki? Iya, iki mung bebono coba templekno. Mang templekne bathuk. Bathuk. Nggih. Heeh. Bathuke sing ngendi? Waduh. Wah, kok akeh men iki. Wah, Kepiye Mbah sampun? Riri. Dalem? Aduh, Simbah wis ora kuat manjing jiwa ragane Petruk. Oh, nggih. Tulung iki, duit iki. Cekelen dhisik. Oh, kula rawati. Riri, apa, aduh. Mbah? Kok aku arep uwal saka jiwa ragane Petruk isih angel, Ri. Alah-alah bebonone apa meneh lho Mas Arif, cek kurang. Wis cukup nek Arif aja rene kok ndak kesuting terus. Lah terus jenengan ngersake apa? Aku njaluk bebono saka Riri iki. Alah kok ya aku kenekan aku gak nggo duit lho, Mbah. Iki ora wujud duit, Ri. Lah napa? Ambungen bathuke Simbah. Aku ora iso nek kon ngambung ora iso ndiklok, Mbah. Aduh. Jenengan sing tangi rene. Wah, aku iki wis tangi kait mau, Ri. Oh alah ya nyambut gawe terkosone iki. Aja mbok omongne Pakku lho, Pak. Waduh. Iki sing diambung endi? Kene iki. Bathuk. Oh iya lah matane gedene. Aduh, ndase aja mbok keplak iki ana pakune nyocok lambeku ya nyuk ya. Wes, Mbak. Aduh, Riri. Dalem, sampun nggih. Nah, Nduk. Wes. Wis. Aduh, Riri. Apa meneh?
Simbah wis lega jroning ati. Heeh. Simbah arep bali. Nyuwun ngarsane Gusti muga-muga slamet sing nanggap. Amin. Slamet sing ditanggap. Rahayu mantene rahayu sing jagong. Rahayu sak kabehane aku tak rasa kesusu Mbah, santai wae. Ben rodok suwe sik ning kene, rasah metu alon-alon ya metune. Rasa kesusu, santai wae. Riri. Napa Mbah? Aku tak bali ya Ri. Alak kosek bali arep ngopo, Rok? Arep mulai sapa? Riri. Apa, Mbah? Aduh, sikilmu ngidak pupuku. Aku tak bali Ri. Aku tak bali mancing ana gong mburi sing digantung kae. Oh nggih, Mbah. Bali. Oh, kae cangkeme sapa kae? Nek pancen alat ora dituthuk kon ngukut wae penak nanggap cangkeme yoga. Nggih ampun to, Mbah. Aku tak bali coba alate unekno. Kan ngunek-unekke, Mas. Tak tung ngono ndang. Tak tung. Kendange kae. Oh, kendange. Kendange ya nyuk ya. Ora ngomong kok. Ayo aku tak bali wong ayu. Tak tung. Aduh, ndang cepet selamat metu ingone iki. Ngapa lah kok mengingis ki? Mong joget kaya ngene kecil. Kok kecil dase. Kecil. Deloken pondasi nganti gempal. Alah. Engko kaya diundhaki apa ora? Sing diundhaki apane? Mangane. Iki mau lho Mas. Ngopo? Iki Diparingi Mas Arif. Mas Arif. Heeh. Lah kok akeh men. Lah iya. Iki duit dhewe apa duit sumbangan? Duwite Mas Arif dhewe. Oh, duwite Mas Arif. Iya. Wah, matur nuwun ya Mas Arif. Ning awak dhewe kurang prayoga, Nduk. Heeh. Nek nampa iki. Iya no Mas. Iki Karang Taruna. Diaturke Karang Taruna. Dikekke sumbangke Karang Taruna. Iya. Cocok nggih? Cocok. Nggih, Karang Taruna nggen kula. Penak men mah timbang ngono aku ora setuju yen tak balekke ning Mas Arif bae. Mas Arif rene. Enggak Mas Arif niki kula wangsulke mah ya wis. Ajare mah. Anu kere petuk kere. Ya wis Mas timbangane ngono kuwi, engko nek ngumpul 2 juta ya to diaturke Karang Taruna. Ya Karang Taruna mriki. Pokoke nek ngumpul 2 juta engko diaturke Karang Taruna. Sing 20.000. Oh ya ora kacek. Ya kacek kok piye jenengan ki? Nek lara men gawe pondasi nek nyenong ning kono. Sangke jenengan ki polahe sing kakean. Ayo ora roh ya. Natian wadon sarta swara suling kumandang suarane mon sigarane ya Mas ayo bangun negarane ngono ya ngono ngono ya ngono hinumane banyu au eka anu kepiye Mas Petro?
apa nduk aku ndilimur sikilku sing lara iki. Apa kena tenan to? Hah? Kena tenan. Ya acting. Oh iya. Acting to? Acting. Tadi parakne rono nah ra apa-apa acting kok. Aja. Beksan ya, Mas? Piye? Beksa nggih. Oh iya, beksa. Ya. Anu Mas Tarno, ya garap sing kepenak. Tulung Agung nggih kersa. Gonggo Mina. Gonggo Wina. Dek jaman bareng juang jare kelingan anak lanang biyen tak obeni saiki alah ono Supranadane manunggal dadi siji. Heeh. Apa-apa son, Iya. yoga, syuting, Iya. penyanyi. Heeh. Nek MC mbuh MC yono. katon kepenak tur kompak. Iya. Iki mau garap Tulung Gonggo Agung, Mina, Gonggo nggih. Mina. Coba saiki kendange Jaipong. Ah. Jenengan cek sagung. Walah, aku ki nyanyi terus joget ki urung lahir aku wis pinter nyanyi. Oh. Sebabe apa? Nalika aku isih dikandhut karo ibu, Heeh. aku sering dikirimi mic karo bapakku. Apa iya? Heeh. Oh ya rame ya nyok. Lah apa? Mbah. Gak aku. Aja sensitif. Gak. Terus bapakku karaoke suarane ditemplekke. Oh, kok kene. Tadi pinter jenengan ya, Mas. Yo. Segera bisa nyaman. Menang desa. Jaipongane mung kaya ngono jebul. Cek iso njoget. Alah kecil orane apa-apaan. Tenan. Alah Nah, buktekke. ya. Buktekke. Ya, sajake nantang Alah. bocah iki. Segera bisa nyaman. Alah ora enak apa-apane. Nah, Alah mbok nganti mudhar gitu. cek iso njogeti. Ah, Ya. Petruk. Segera bisa nyaman. Alah alah. Syukur bisa nyaman.
nyawane Petruk. Mosok ya diuyak syukur bisa. Lambemu. Wis ya nyuk. Lah jare kecil. Alah, kecil jogeti kaya ngono kok anakku wae iso. Alah ya mau bareng terus ya entek. Syukur bisa nyawang. Bisa tadi rasa. Nene ora ilang. Ngene padha Petruk engko ora bayaran. Ngapa? Alah yogane bengi iki Suprada jane apik. Nek bengi iki yoga karo penyanyi gak apik. Kok gak apik kepiye? Lah mateni Petruk. Alah jare kecil. Kecil apa ora? Alah. Ampun Mas. Ngono mulane. Nggih, ngapunten. Nuwun sewu. Nggih Mas Kendang nggih. Nuwun sewu. Kayak dendam mondok karo aku. Lah ngopo? Pas bojone ndek iki tak gocengke. Ya ora to. Iki dilanjutke apa ora? Njaluk kendangan apa? Apa kok malah plola-plola? Sik ondok ngambekan kok ya. Lanjutke apa ora? Ampun nggih. Ngesake Petruk nggih. Ora sak Pak, ampun dingesake Pak. Jare sak matine. Rek. Alus nah ya. Heeh. Dek jaman berjuang jare kelingan wong ayu. Kepiye Kang Mas? Bengi iki waduh. Ngapa? Pak Lurah Kilik apa Pak D? Om. Om nyuwun izin nggih, Om nggih. Ampun dikasuske. Ora. Riri. Kepiye? Aduh dengkulku kecepit bokong. Lah ngapa jenengan ya kudu tanggung jawab? Iya ngadeko sik, Nduk. Lah ngapa nek? Lah kok abang kaya ngene. Abot to? Oh kancaku. Abot. Riri. Iya, Mas. Dilanjutke wong ayu. Ngerok ya. Jenengan wis dandan ngono kok. Syukur bisa nyawang. Nok desa dadi rasa. Ora. Dadi podo lara. Kaya ngene bojone tak ya tegel mangan kayane. Gumun aku. Yo gen timbang kowe. Kowe apa? Wong wedok ora tau omah. Lah ya witekno piye ora? Wis ya Kang Mas. Pamundutan saking Mas Arif Mas nganten. Matur nuwun Mas nganten. Matur Pun nuwun lunas nggih, nggih. Mas. Pun marep. Arif kok. Oh wis anu rip Sampun. wis. Kene mike tak cekle. Ora bocah iki ledeki ora tau
kepayon apa piye? Ora tahu. Seneng menyanyi. Iya no. Riri, Kepiye Mas? anu kae marumu sitoke kon ngadeg Oh sih. iya iya. Erin. Ayo Beb. Ya. Nuwun sewu Pak Lurah. Nyuwun berkahipun Bapak Lurah. Sawanipun ingkang nomor kalih iki sing omahe paling adoh dhewe. Riri Jebrakwati dipersilahkan. Nuwun Mas Petro. Piye? Mbok jenengku ki aja ngono to Mas. Mas, Lah iki ngopo? nengone tanggoku barang nek yo. Lah ngopo? Yo sing rada apik ngono lho. Apa kurang apik? Ya kurang no. Riri Heeh. Jebrakwati jek kurang apik. Iya, mburi kuwi lho. Ya. Riri Tomblokwati. Kok saya meneh? Lah piye? Yo sing apik ngono lho. Contone. Yo sing ketok manis ki piye ngono lho. Oh alah alah. Walah alah piye rada rene. Oh alah mbok ngrumangsanono. Rumangsane iki Pakku enek barang Rek. Iki mik. Pak enek. Tak kandhane Pakku. Gek piye lah harga arep engko nek nyambut gawe tunggu Pak iki. Rene ya. Mik Mikir cupet. nyandak. Kabele sambungen, Lek. Lah tamune tem mriki kathah. Tamune adoh. Lah iya. Ah, tulung njaluk sambungan kabel. Ah, wis entek. Walah. Piye Mas Petro? Kanggo kesandung barang. Lah iki nyambut gawe sarwa pijer. Sing endi sing dawa iki? Nah. Duh. Wis nang rene. Niki wau wonten pamundutan saking temanten. Nggih. Rene. Kabele lho. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu katur Bapak saha Ibu ingkang kinurmatan, wilujeng lenggan kanthi eca lan sekeca, pepanggihan kalih dalem sak rencang supranada. Nggih. Ngopo kok ning kono ki? Kabele cupet. Ora nggo kabel ramuni kok, Dik. Ndang kene jenengan mbok sing iki sik suwan bapak kono. Suwan bapak-bapak. Ya ngapunten Pak Riri sing pundi? Ora enak. Ora, wah, gak enek. Gak. Beneran arep tak garap kok. Oh, Pak D. Nggih, nyuwun dipalilah Pak D kula ajeng berdemen sik karo Riri. Tegese iki garapan ngono lho. Wong berdemen ki apa mesti ala ora? Oh iya. Ora. Nggih. Pripun pawartosipun sami sae? Alhamdulillah pun panen dereng. Pun. Telas kalih keong. Padha lakone iki. Piye Rik iki Rik? Diaturke apa Kang Mas? Nggih, ya nek caping gunung yah mene ya pun pas dereng nek yah keten. Empun. Mas manten pundi Mas nganten? Lenggahe teng pundi? Wah sing ngersakne lak Mas manten. Mas nganten. Rene. Oh nggih. Mas Anton. Mas Anton. Sopo? Mas Arif Hantono. Mas Arif. Mas Arif Hantono. Wong omah-omah ki ora gampang tur ya ora angel. Ngger ngerti rahasiane ngerti kuncine. Rik, Apa meneh? wong omah-omah apa meneh nek wis cecungkran utawa padudon. Iya. Ki ana kuncine supaya gak sida padu. Oh, kuncine apa? Kudu Mas? eling jaman nalika wektu dijabke karo Pak Naib. Oh. Akad nikah. Heeh. Kula tampi. Heeh. Nikahipun Riri Jebrakwati kanthi mas kawin seperangkat alat salat. Lah kene iki sing nggon penting. Kula Mas Arif karo Mbak Mini khususnya kudu iso ngelikke. Nek bojone mencer ngarep padu dijak ning kamar. Terus? Jak lungguh. Kudu eling nalika ijab. Mas. Apa? Aku mohon jawab. Lah bocah iki Aku ngerti. apa? Ya kuwi mau. Ya, dadi kudu eling. Barang nek wis
dadi siji. Iya. Wis padha cocoke barang beda iso padha. Oh ngono. Mula iya, sing iya. penting siji Mas Arif aja nganti pegatan. Lah Cuk- kowe? cukup, Lah kowe Pak. nek pegatan. Cukup tak lakoni karo Riri ya. Ah, aja mbok omongke. Ngopo? Alah wong Pak Lurah ya wis pirsa kok ya. Nyun sewu Pak Lurah. Oh, kuwi Pak Lekku Oh, rumangsa. Dayak deh ben gampang men ya. Prosesnya. Nano selindro. Kan jenggleng ngono. Lah iki ngruntuti Mas nganten Oh, oh. iya, iya, Ndak iya. awan mbek aku wis diperenguti kok. Iki ora disambung tenan no, Mas. Gak disambung oleh. Ben bengi. Sik Rik, Apa? ngelingke kunci omah Kunci omahe sapa mau? sing kelangan. Mengke saged mendhet wonten meja sekretariatan Nggih. pun gratis. Ewadene nggawa rokok nggih matur nuwun. Alah patune iki. Nyawa. Ben rodok suwe. Wes ben rodok suwe. Mas Arif ben rodok suwe sik ya. Wes ben ngono ae ben malah apik. Ko tak tung tung tung. Kendange kae. Oh kendange. Kendange ya nyuk ya. Ora ngomong kok. Ayo aku tak bali wong ayu. Aduh, ndang cepet selamat tuwi ngene iki. Ngapa lah kok mengingis ki? Mong joget kaya ngene kecil. Kok kecil dase. Kecil. Deloken apa dasi nganti gempal. Alah. Engko kaya diundaki apa ora? Sing diundaki apane? Mangane. Iki mau lho Mas. Ngopo? Iki Diparingi Mas Arif. Mas Arif. Heeh. Lah kok akeh men. Lah ya. Iki duit dhewe apa duit sumbangan? Duwite Mas Arif dhewe. Oh, duwite Mas Arif. Iya. Wah, matur nuwun ya Mas Arif. Ning awak dhewe kurang prayoga, Nduk. Heeh. Nek nampa iki. Iya no Mas. Iki Karang Taruna. Diaturke Karang Taruna. Dikeke sumbangke Karang Taruna. Iya. Cocok nggih? Caca. Nggih, Karang Taruna nggen kula. Penak men mah timbang ngono aku ora setuju yen mun tak balekke ning Mas Arif bae. Mas Arif, rene. Wah, Enggak Mas Arif niki kula wangsulke moh ya wis. Ajare moh. Anu kere petuk kere. Ya wis Mas timbangane ngono kuwi, engko nek ngumpul 2 juta ya to diaturke Karang Taruna. Ya Karang Taruna mriki. Ya, Pokoke cocok. nek ngumpul 2 juta 2 engko juta. diaturke Karang Taruna. Kabeh. Sing 20.000. Oh ya ora kacek. Ya kacek kok piye jenengan ki? Nek lara men gawe pondasi nek nyenongol ning kono. Sangke jenengan ki polahe sing kakean. Ayo ora roh ya. Natian wadon sarta Swara suling kumandang suarane. Mon sik
negarane ya Mas ya Mas ayo bangun negarane ngono ya ngono ngono ya ngono hinumane banyu au Eka anu kepiye Mas Petro ora apa-apa nduk aku ndilimur sikilku sing lara iki apa kena tenan to hah kena tenan ya acting oh iya acting to Acting. tadi parane rono nah ra apa-apa acting kok aja beksan ya Mas piye beksa oh nggih. iya beksa Ya. anu Mas Tarno ya garap sing kepenak tulung agung nggih kersa Gonggo Mina Gonggo Wina dek jaman bareng juang jare kelingan anak lanang biyen tak obeni saiki alah ono Supranada nek manunggal dadi siji. Heeh. Apa-apa son, Iya. yoga, syuting, Iya. penyanyi. Heeh. Nek MC mbuh. MC yono. Katon kepenak tur kompak. Iya. Iki mau garap Tulung Gonggo Agung, Mina, Gonggo nggih. Mina. Coba saiki kendange Jaipong. Ah. Jenengan cek sagung. Walah, aku kok aku ki nyanyi terus joget ki urung lain. Ngapa to, Mas? Kene lungguh kene wong loro. Aku golek nggon kene. Ya. Kene terus Rere, apa, Mas? wis suwe pun Kakang ora ketemu karo sliramu, mbok lungguh sing kepenak wong. Oh iya. Wes. Lah, Kok aja maju-maju. Ah. Wis suwe ora ketemu karo sliramu wong ayu, Terus? coba-coba kuwi rada mundur. Aduh. Duh wong ayu. Alah do wong ayu mbahmu kuwi. Rumangsane do wong ayu. Walah apa enek wong gandrung kok cangkeme tabuki bantal. Oke ya sing tresno iki Sabaya Jenengan ki Pak. ngejak gandrung aku ngono ya. Ya. Gandrung Lah kok. ya nek awake dhewe wong loro ngene iki ya Mas, ibarate donya ki ngene wong loro ya. Iya, toh? wong ayu. Umpamane aku ki dadi kembang jenengan dadi apa? Pun Kakang dadi madune wong ayu mung sarwa pijer ngentupi kembang iki. Oh ngono. Lah nek umpama aku dadi kompor. Wah, pun Kakang dadi manci utawa majane wong ayu. Sak wayah-wayah bisa ningkrong ning dhuwur kompor. Oh ngono. Lah terus yen aku dadi ambulan. Wah. Dadi apane jenengan Mas? Walah. Pun Kakang bakal dadi sopire wong ayu. Sopire wis Pak Bayan. Weh dadi apane Mas? Dadi kernete wong ayu. Kernate wis Pak Lurah.
Walah modar iki. Ambulan ki enek-enek ra sopir kernet mayit. Dadi apane? Wah. Roda modar digiles terus. Wong ayu. Kepiye Kang Mas? Arep kaya apa nadyan sliramu ora tau omah wong ayu. Pun Kakang tansah tresna marang sliramu. Ora ana wanita liya kajaba sliramu wong ayu. Alah gombalmu ki ya. Abrakan kaya ngono ditresnani umpamane dadi bojone pramuka. Oh, ora apa-apa, elek ra apa-apa, penting rezekine akeh ya Ndol ya. Oke apa wong ngejak jenengane ora mergo jenengan ki apik. Lah kok ngerti? Mergo mesake. Anake 7 cilik-cilik ngono ning omah. Heeh, Nduk, kae meh 8 arep metu gak nek ndah tak pancal mlebu nah. Rumah sekolah mudak sia. Blender ya. Mas Arif. Nah, Mas Arif, jenengan kok kudu manut. Manut apa? Ya manut karo apa sing dadi dawuh. Wong ki ya wis padha ngestokke ning Mas Arif ya kudu manut. Oh iya. Pokoke nek ra dileksanani Mas Arif, cilaka. Cilakane Kaya tanggaku. apa, Mas? Dadi manten. Heeh. Njaluk penjalukan wis dituruti karo yoga-yoga ndelalah. Genti yoga njaluk penjalukan ora dituruti. Lah terus Kenek sawan manten. sing kakung apa sing putri? Sing wedok. Oh, terus Bengi malam pertama gak iso ngomong blas. ya Allah. Kenek sawan manten. Mas gak iso ngomong. Gak iso isane mung Tapuk sisan mengko. Ngopo kok ditapuk? Ora apa-apa kuwi gak sawan ya. Lah, Ya rep ya. iya, ora tau mantuk ketok wis bocah. Wes no rumangsane rek ya. Panas udan panas. Dedek. Apa? Njuk dilanjutke. Capek gunung. Aduh kepiye? Dengkul kula. Kul
cedak. Iki ning nggone tanggoku. Ora piye Pak Lurah Jenggleng ra entuk cedak iki. Ya saka dodowan nek perlu ya di bluetoothno wae. Mas, lah nek mung jenggleng saka res terus rene ya kecil kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Kok kene rono kurang dhuwur? Kurang dhuwur. Jalukmu piye? Ya ancek-ancekno. Kurang dhuwur. Kurang dhuwur. Lah njalukmu ancek-ancek apa? Salon. Salon. Aja salone rung bot tok iki. Iki kursi no. Moh enek Pak Lurah kok. Yen mamajen among karo janur kuning tak kudange anakku lanang Petruk sing ganteng-ganteng dhewe sing manis-manis dhewe alah ketil mas geyong alah geyong-geyong ketil alah ketil mas geyong Amboke apa le lah anakku saiki teh wis bagus wis gede ya le ya sampean pengen dadi apa le dadi maling. kok dadi maling kepiye ta le ya simbok isen no Kowe lho Mbok, dadi mantri suntik. dadi mantri suntik arep nyuntik sapa le Nyuntik mboke dhewe. gak aku Ngopo? ya mah wong mboke ra lara kok nyuntik cah telu kae pilihan sing endi Alah mah telu kae mambu bako kabeh. ate mambu mbakku ki dikapakke Apa meneh lor pinggir dhewe kae. ngapa Jare perawan kok kabeh. lah kuwi jagani cah mendem-mendem kok ya Oh, alah ngeterke mboke. oh ngeterke mboke ya syukur nek no nek lak ya melu to Piye mbok rasane, Mbok? Ora nek rasane apa-apa ki? Hah? Ora nek rasane. Belas. Gak nek rasane. Ora, lah kowe anakku dhewe ya lele. Oh, alah iki gedang gepok kandel kulite. Apa kuwi? Sing kene wis ngepok kok kono ora enek rasane. Mati rasa. Wong mati rasa. Wis lali aku. Ayune kaya mati rasa. Oh, rasa demok. Ngopo alah kulit e demok kancane ra entuk. Oh, anek muter ya dari batang kok. Wong mbok disyukuri lho isih didemok wong bagus. Wong bagus? Iya. Oh iya ya jenengan ki bagus banget bagus, tenan bagus, tenan. Pacinta elak. Iki. Nah, Mas Petro, aku. Endang. Lah kok unine beda karo koncone? Anu wis diobok-obok bebek, Nduk. Mas, aja ngono kuwi. Masa ya sing obok-obok bebek. Lah ya nyatane kaya ngono kahanane kok. Masa munine mablung ngono dhewe. Anu baleni. Iki sing gaduk opone? Ora. Pisan kas.
adakne apa wae didugang ki lho. Ndang kono Ora. genti. Nek wis kaya ngono. Anakmu pira? Siji. Siji. Arep nambahi. Oh, lah sing kek akhire bocah. Anu aja bengi iki, Nduk. Lah ngapa? Kondisiku lagi lemah. Sumben-ben wae ya. Wah. Penyanyi nek gaul, Pak. Gaul kepiye to? Lagi kuku dikiteki. Iya. Wah, Apa neh? tangan goni gelang. Rambut dikei jeli ketok meling-meling. Bisa kandhani. Wih, oh dudu jeli. Lah apa? Oh liso. Oh kok penyanyi kondang kok ana lisone. Lah iki malah nggo variasi. Oh variasi kok liso. Panas. Oh hutan. Janjine piye Mas, janjine kepiye, aja ngesu-ngesu, aja mepet-mepet. Oh, dengkule lara. Anu dipijeti. Alus-lusen ri. Oh, tidak ya. Dilus-elus. Tidak ya. Gelem Aduh, ora? dilus-elus. Iki ya. Aduh wetengku lara. Oh, wetenge lara. Yes. Aduh aku anyang-anyangen ri. Tak gecek sisane. Aduh aja titipang tenan. Aduh bale mencelat. Ayo glindeng. Ben malah nggo bekelan. Rere. Dalam ayo Mas Petruk tantangi to. Aku dudu Petruk. Lah jenengan sinten? Aku Mbah Gandul sing mapan ana Gong Puri kae. Oh, jenengan Mbah Gandul. Heeh. Lah mbok ampun mriki to Mbah, jenengan ganggu putune le nyambut damel lho. Aku ora ganggu ora gawe reridu wong ayu. Lah kepiye? Aku rene krungu jare Arif dadi nganten. Nggih, Mas Arep dadi manten. Endi bocah celuken kon rene. Mas Arep, jenengan tindak mriki. Ayo Dang, tak parani lho. Ayo. Kene. Iki Mbak iki rene iki kok ora kok arep njaluk apa-apa, endi mau bocahe. Halah dadak nggo ngono kuwi barang, lha rasa repot-repot rep. Aduh. Rere. Iki Arif iki Rip. di tangane endi? Kok sik duwite tek mbok dokok cok bakal ki piye? Rip. Arif, aku ora njaluk bebono dhuwit jupuk eneh, Rip. Aku kon jika. Aja kok demok riko ndak kancane ngilir. Rep, rene, urung Rene. rampung. Arif iki Rene sik. jupuk aja kok dokok Kok timbang bojomu kena sawan lho. Ayo lah rene. Sawan kapok kowe engko. Aduh, Rene ora iki putu. Rene putune jenengan. Jupuken dhuwit sing pok salehke ana Mbah Dongkal iki. Iki kun ning kene ndak ditutul mano. Ah. Cikuken. Cukup. Cikuken. Ndak. Dicikuk digawa dhisik. Ngenteni dawuh sangka simbah ya. Wes. Le Arif tak dongake muga-muga bisa kasembatan apa niat sira. Bisa bentuk keluarga sing sakinah mawaddah warahmah bojomu kondang meteng ya Le. Amin. Kendang duwe keturunan gone omah-omah gen iso bakoh. Nggih, amin. Le Arif Dalem, Mbah. mobilku kentekan bensin. Nggih, Mbah. Aduh. Rere. Dalem. Arif tulung kon nemplekino bathukku wong ayu. Oh, kon nemplekne ning bathuk. Heeh. Kuwi wernane apa, Ri? Iki warnane biru. Biru ki pantanganku, Nduk. Ning anu birune papat iki. Oh, nadyan biru papat ki pantanganku yen aku ketemplekan barang biru sirahku mumet. Oh, ngono dadi Padha leh papat luwih becik sing abang. Oh, lah njaluk ditapuk iki suwe-suwe. Piye iki? Iya, iki mung bebono coba templekno. Mang templekne bathuk. Bathuk.
nggih. Heeh. Bathuke sing ngendi? Waduh. Wah, kok akeh men iki. Wah, Kepiye Mbah sampun? Riri. Dalem? Aduh, Cimbah wis ora kuat manjing jiwa ragane Petruk. Ri. Oh, nggih nggih. Tulung iki, duit iki. Ri. Terus Cekelen pundi? dhisik. Oh, kula rawati. Heeh, Riri. Nggih, apa, Aduh. Mbah? Kok aku arep uwal saka jiwa ragane Petruk isih angel, Ri. Alah-alah bebonone apa meneh lho Mas Aku arep njaluk- cek kurang. Wis cukup nek Arif aja rene kok ndak kesuting terus. Lah terus jenengan ngersake apa? Aku njaluk bebono saka Riri iki. Alah kok ya aku kenekan aku gak nggo duit lho Mbah. Iki ora wujud duit, Ri. Lah napa? Ambungen bathuke Simbah. Aku ora iso nek kon ngambung ora iso ndiklok Mbah. Aduh. Jenengan sing tangi rene. Wah, aku iki wis tangi kait mau, Ri. Oh alah ya nyambut gawe terkoso niki. Aja mbok omongne Pakku lho, Pak. Waduh, Iki sing diambung endi? kene iki. Bathuk. Heeh. Oh iya lah matane gedene. Aduh, ndase aja mbok keplak iki ana pakune nyocok lambeku ya nyuk ya. Wis, Mbah. Aduh, Riri. Dalem, sampun nggih. Nah, Nduk. Wes. Aku wis. Aduh, Riri. Apa meneh? Simbah wis lega jroning ati. Heeh. Simbah arep bali. Nyuwun ngarsane Gusti muga-muga slamet sing nanggap. Amin. Slamet sing ditanggap. Rahayu mantene, rahayu sing jagong, rahayu sak kabehane aku tak rasa kesusu Mbah, santai wae. Ben rodok suwe sik ning kene, rasah metu alon-alon ya metune. Aduh. Oh, rasa kesusu, santai wae. Riri. Napa, Mbah? Aku tak bali ya, Ri. Alah kosek-kosek bali arep ngopo, Rok? Arep mulai sapa? Riri. Apa, Mbah? Aduh, sikilmu ngidak pupuku. Aku tak bali, Ri. Aku tak bali mancing Bali? ana gong mburi sing digantung kae. Oh, nggih, Mbah. Bali, Bali. Oh, kae cangkeme sapa, Kak? Nek pancen alat ora dituthuk kon ngukut wae penak nanggap cangkeme yoga. Nggih ampun to, Mbah. Aku tak bali coba alate unekno. Ken ngunek-unekke, Mas. Tak tung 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 ngono ndang.